Long syutingnya nyek. Angaman dek, angaman dek, dek kau. Kau nong umai syutek. Angaman dek, nong umai syutek kita. Aduh kecil sumulia we. Aduh kecil sumulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terutama kula suwun pendatang pendatang kang dugi pun di mawon nggih. Nggih. Mau pun mireng critane kang dugi pun di wau Banyuwangi niki anune niki napa pemilihan duplisan bupati niki nggih. Nggih. Pun sampe ngantenaken ingkang boten-boten. Kula mantan RT teng mriki niki guys. Dan niki kula pun kanjen pun. Kerana umur kula pun usia. Pun cepat. Jadi kula niki nggih nek napa ngingaken jumateng lingkungan RT 2 RW 1. Supaya kula nyuwun kajajarane ingkang remaja-remaja ingkang dateng mriki nggih, monggo dijagi keamanan. Amin. Aman kerjane ayem tentrem uripe sampeyan iki wau nggih. Kula cengkapi semanten mbok pilih wonten kesalahan luput kula ngomong. Kula ngaturaken dumateng para adhi sedaya nuwun pangapunten ingkang kathah. Lan kula akhiri wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, mantap. Ayo SSSSS. SSSS wayahe. Ayo SSSS. Oh,
Oh,
metu maning lur. Ayo SSS. Kebya Oh,
We'll be right back.